wal maqalatu rafi'atu wa salasun makalah kang kaping 4 lan 30. Iku an ba'dul hukamai sange sebagiane boro-boro sing ahli hikmah, ahli ilmu manfaat maksudnya nomor. Rupane dawuh manis tahula bis syahawati fala buddalahu minan nisa. Man desapane wong istahula iku sibuk sapa man bis syahawati lan boro-boro syahwat. Fala budda mongko tan kena ora lahu kediman minan nisa sing boro-boro wedok. Ai minta naulin nisa saking jupuk boro-boro wedok. Dene wong iku ditakdir hiperseks utawa syahwat gedhe kudu nikah. Wa man desapane wong istahula iku sibuk sapa man bijamil mali lan ngumpul donya. Fala budda mongko tan kena ora lahu kediman minal harami sange haram. Nah wong sibuk ngakeh-ngakehno donya mesti gak lepas sangko haram. Minal wukuit isi saking tubibo fil haram dalam haram. Lawaman desapane wong iku istaghala iku sibuk sapa man bimana fil muslimina kelan manfaati boro-boro wong Islam. Pala kuda mengkotan kena ora lahu kediman minal mudarati saking apian alus. Cara basa saiki gelem kompromi. Min mula tofatihim tegese ngalusi muslimin. Min mula tofatihim saking ngalusi muslimin bil qauli lan pengucapan wal fi'lan perilaku. Wa man desapane wong istaghala iku sibuk sapa man bil ibadah lan ibadah. Pala kuda mengkotan kena ora lahu kediman minal ilmi saking ilmu. Illa tasihu krana rasa apa ibadah illa bil ilmi kecuali lan ilmu ngerti bi kaifiyatiha kelawan cara-cara ibadah. Terus ini jelas ya wong kok ditakdir hiperseks ya kudu rapi, tapi sing ditakdir seneng duit mesti tumiba ning haram. Ngumpul duit. Niki sembur kula terangno. Kapan-kapan dengan delok teng kitab Ihya, nang kitabul halal wal haram apa? Kitabul halal wal haram. Masalah duwike negara atau duwike raja atau duwike pemimpin. Niku ulama khilaf ana sing darani langsung haram. Mergo duwike raja, duwike pemerintah, penguasa iku mesti sebagian besar kok haram. Tapi ana ulama sing darani masalahe wis kadung ana. Nek kadung ana pertanyaannya adalah akhduna lidzalikal mal utawa ngembarno mal iku dikelola wong dolim. Babalene male. Secara fikih kan kalau misalnya ada raja dolim dari hasil maksu cara saiki tarian sing mboten apa wajar. Niku nak mbok jupuk kowe melok haram, mbok barno ngembarno donya fi aidi dolamah ning tangane wong-wong napa. Dan itu bisa dipakai mereka memperkuat kezaliman mereka dengan uang sebanyak itu. Tapi nak kowe jupuk jadi kowe jupuk barang apa? Haram. Itu mulai dulu para nabi, para ulama itu mesti thariqahe beda-beda. Jadi kalau bolak-balik ngaji teng mriki cerita, misalnya ana wong di dhuwit 1 juta kok hasil riba. Wong iku tukang tombok, tukang judi atau tukang zina. Delalah saat itu wong iku ikhlas, delalah pas detik itu kepikiran dikekno kowe. Kita sebagai wong soleh misalnya itu kemungkinan sah nampa ya kemungkinan haram. Haram ya mergo duit 1 juta iku ainur riba, sanggo duit riba atau duit haram. Wes berarti wong soleh mau jupuk hukumnya apa? Haram. Tapi wa imma wong soleh mau menolak ya haram. Mergo si dolim tadi terus meningene. Pakai anu kiai ra gelem beneran tak anggo tombok meneh, dan dolim meneh. Padahal andai kan kefasikan. Iku sing dadi fikih kita ila yaumil qiyamah. Maksudnya kowe dadi wong saleh iku aja nuruti nafsu tok, kudu diperhitungan fikih. Senajan fikih iku kita ora cocok. Cocok ra cocok itu hukume fikih, hukume pangeran. Tetap kita darani ana kemungkinan haram, piye-piye kita duwe nafsu. Sing motive kita ngambil duit 1 juta itu eling kepentingan kita apa? Sendiri. Tapi kita itu perhitungan nak ora kita tompo. Dinggo alat nopo? Alat nopo? Kedoliman. Alat kefasikan. Mana niku
kanca-kanca sing saged maca kitab, kula sinau kitab halal wal haram nganti lali jumlah. Mulai teng Ihya, teng kene kitab Syaikhul Qadir Jilani jenenge kitab Hunyah sampai teng beberapa sarah. Seorang lagi ya, jadi misalnya ono Zaid itu maling pedangi wong. Aku ngerti nek iku hakikate hasil kok maling pedang. Lala Zaid itu pasti ku roh kula apian. Gus pedang iki pek. Iku kan kemungkinannya saya wajib menerima dari Imam Ghazali. Nah, aku ngerti pedang wae sapa. Dengan saya menerima, maka saya bisa mengembalikan pedang itu kepada yang punya. Dua, dengan fakta Zaid iku jek zalim, mesti pedang ini tinggal begal meneh, digo maksiat meneh. Berarti saya terima juga wajib, karena itu satu-satunya cara untuk pedang ini nggak dipakai alat maksiat. Kalau motifnya itu, berarti pertanyaannya adalah, baik saya tahu yang punya pedang maupun tidak, maka wajib menerima. Fikih ini harus kita ketahui secara masif, secara massal, dan kita terima sebagai fikih meskipun nurani kita berontak. Mosok kiai kok nampa barang colongan. Karena itu satu-satunya cara kita bisa menganalisis kenapa Nabi menerima ghanimah. Ketika Nabi perang mbek wong kafir, itu hartanya orang kafir disita enggak sama Nabi? Disita. Rata-rata harta orang kafir dari haram ke halal. Haram. Padahal para nabi tentu terhindar dari barang haram. Tapi masalahnya kalau dikembalikan ke mereka jadi alat keharaman, alat kezaliman. Itu sing jadi sirine ayat fakulu mimma ghanimtum halalan. Dan paling angel begitu. Sebab itu enggak ada nabi kecuali ngalami dua syariat tadi. Zaman Nabi Musa, Nabi Ibrahim, ghanimah itu haram. Ya masuk akal, pipi ghanimah itu dunyane wong kafir sing rata-rata didapatkan dari haram. Makanya ghanimah di nabi-nabi dulu diharamkan. Tapi era Nabi Muhammad ghanimah dihalalkan. Nggih masuk akal, masuk akalnya kalau tidak diambil maka dipakai kekuatan kezaliman lagi. Makanya itu titenane gampang nunjukno nak syariat para nabi itu cara fikih masuk akal kabeh. Tapi masalahnya nabi itu beda dengan kita. Misalnya ada pejabat sing kuwe nanti nek iku rawan duit kok jual beli jabatan. Ulang lagi, gue jadi kiai, roh nak pejabat itu sering jual beli nopo. Kue nomor dua itu nak pancen niatem ben dua itu rajin gue kedoliman kan, udah di masjid, udah di yatim piatu. Masalahnya kue kurang nabi. Kalau di sana minta 5 juta terus eling wayo, eling opo. Jadi kira iso nih, wah nak gak tak tangan kita jadi dolim, neng tangan itu pancet dolim, rai-rai rasolah kan. Tapi tetap fikih tadi harus kita terima. Itu satu-satunya cara untuk menganalisis kenapa para nabi kerso mengelola ghanimah. Tapi nyatane liyane Nabi Muhammad, yo nyatane diharamno ghanimah. Karena tadi logika hartanya orang-orang kafir. Itu paling angel nek fikih. Sangel-angel. Jadi fikih ini harus kita terima secara masif, secara fikih meskipun kita tidak siap. Yo kalau bolak-balik nyontono, Bapak Rian zaman Sugeng sering nyontono. Ondo rondo ayu jadi kembangi desa. Umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita sebagai kiai dikongkon ngrumat. Nek karuan salihah ora perlu mbok pikir, karuan salihah afifah ora bakal zina, ora bakal gelem digondol wong. Utawa karuan nakal nyun sewu lonte ora perlu mbok pikir, wong fasik wis dielingno iku karuan lepas kita gak apa-apa ora tanggung jawab sekaruan napa mboten salihah sing wis anti kebenaran. Pangeran maklum. Serepot tuh nyakang. Nyakang terserah perebutnya loh. Jadi gue ngembarno kiai utawa santri dekat ya apik ben dadi pacare Ruhin misalnya. Ngaramno santri mareki dadi pacare wong fasik, gue disalahno pangeran. Iki ngembarno santri macar, engko nang keterusan iku palingan. Terus kowe piye? Gak balik. Mosok kowe jomki nang pacar kowe dibanding pacar wong liya, enggak kebablasan. Tapi kayak misalnya, ojo geman parek-parek iku, jebule sing mareki malah wong fasik. Apa kita dikene pareki dhewe kesuwen. Ya oleh wae asal kowe gak. Ya asal kira piye ya oleh wae. Iku bab paling angel ning fikih. Napa bab paling angel to?
Kau nyatane para wong soleh dhisik ya margi wong fasik, ben ora dikuasai wong fasik yang sama. Tapi banyak orang soleh yang milih ngedui kefasikan, khawatir katut suasana apa? Kefasikan. Ana akhirnya ana suasana darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalah. Tapi kena mau ngaji, meneh hukum iku kowe kudu roh. Cocok ra cocok ku hukume pangeran. Kowe kudu roh. Lan Imam Ghazali dawuh, kowe aja geman nuruti wong soleh-soleh sing ora gelem ngaji terus darani kabeh haram. Lauto bakal ardul haram nasta'nif al amal wal numahid asyurut jadi Imam Ghazali. Kalau andikan dunia ku haram kabeh lah. Misalnya saat dunia aku duit haram kabeh jadi Imam Ghazali. Kita pun tetap berfikir, yaitu kita harus ngambil biqadril hajat. Dan kita juga harus ngambil kadar yang akan dikuasai orang dolim daripada menjadi kekuatan kezaliman. Lho soal kok iku kabeh haram, kowe kan iso mangan biqadril hajat. Carane iki sedina mangan semisal nek ora mangan mati, ya iku mesti dadi halal. Mergo doru, ora salah mangan mati glegek sing mari haram. Paham ya? Lah tapi terus kemudian ojo jupuk blas, berarti ngembaro donya dikelola wong zalim 100%. Terus ono saleh, nek ono jupuke kuasai kita. Jebule mangan warak tenan padha dene. Carane mau Imam Ghazali lauto bakal ardul haram, adegan dunia ini semuanya haram. Itu bukan berarti wong saleh terus harus menjauhi sama sekali karena nanti pasti ini dikuasai orang apa tuh? Paham ya, misalnya no tank, apa dikuasai kafir harbi. Tank itu hasil curian, terus kemudian, ojo jubuk, ramai duwe, barno. Barang digawang kafir, dia monggo damel mawon kula boten kersa. Ya digo ngebom Islam to blok banget. Paham? Jadi ku bab paling angel ning fikih, tapi kowe ojo nganggo nurani tapi nganggo hukum. Nganggo nurani ya gak melok sebut sendiri-sendiri bukan. Akhirnya ya dikuasai wong to. Bab paling angel ning fikih. Tapi masalahnya kue dewi nak dikei hak kekuasaan potensi. Mana urusan wong itu ambek duit. Nah itu gimana? Kita gak meyakinkan. Nah, itu kan. Nah terus dia kira piye ngoco dewi. Jadi ngoco Gusti. Bisakah saya mengelola ini? Nah, jawabannya terus nggak bisa.